esok nakir sore yo nakir sing ditake godhong proso esok mikir sore yo mikir sing dipikir ora rumangsa sakno dia meneh kabeh iki kahanan ya kahanan sing penting innallaha ma'asabirin sekali merdeka tetap merdeka loh gak sabar kasih Gusti Dewas tak rungokno ora metu-metu. Lho aku ngenteni sampean kok malah bencenan. Ayo pun Bu. Mboten semua wong nggih Bu. Ah, bareng sabar nggih Bu. Ibu ini mesem dah ya ampun. Wis ya, Pramaya. Wis rak bali ngidul. Ana ikrar temu pameja paling penak dadi wong sing kumpul nonton ketoprak ben munggah swarga. Amin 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 amin. Wong gelem nonton ketoprak swarga panggonane ngono. Apa meneh ngene iki grimes-grimes karo kancane doraken mlumpuk wis jan gayem kok nek rukun ya Mas wah tenang awit nek ning omah ya lampong ya grimes-grimes ijo-ijo aja mbok unduhi yen sing apa rak pirang-pirang sing duwe bojo aja mbok rusui yen sing legan rak yo ora kurang. Yuk enggak kaya Pak Jogeti terus rampung ya. Yuk. Ayo yuk, rampung yuk. Yuk. Awak dhewe melu KJS ketoprak anyar iki pimpinane Mas Kantong saka tlatah Kedung Nongo Banjarjo. Bener Mas. Ning tlatah kene lagi sepisan iki awak dhewe nak iso diapik-apikno golek pasaran sapa ngerti sok ditimbali meneh. Rego ora usah dilarangno. Nulis dhewe Mas regane. Oh, ambiani. Nak ning liya-liya ketoprak 15 nganti tekan 20 selawe. Iya, nek KCS ning kene, KCS ning kene golek seduluran lah ya apikno. Bayaran rasa mbok pikir, rego rasa mbok rembug. Wis pokoke ditata dhewe ya. Tenang. Wis pokoke ning kene golek dulur, nak ngedol aja larang-larang. Nah, ora patut ketoprak didol larang ki ya. Wis iki ning kene iki seduluran. Nah, karo panjenenganipun Bapak Kang Ugati sapa? Nggih. Jenenge sing digawe ora ngerti Mas. Gusti
ditanggap kok jenenge sing duwe gawe kok ora ngerti. Lah witeke to Mas omahku ada. Ya bener omahmu ageng nek jenenge wong seniman iki ditanggap ditekakno ning ndi kudu nomor 1 kenal jenenge sing duwe gawe. Jane iki aku mah ngarep kenalan Mas. Iya. Gandeng tekaku telat. Ya. Dadine ra sempet kenalan. Kalau sing duwe kenalan, ora kenalan Mas. sini wong. Lah nek mbok yo nek sampean kenal sing duwe gawe jenenge sapa Mas? Wong sing duwe gawe kok ya sing ning Bali sampean iki sapa? Iya. Si A si B Pak sapa Bu sapa? Kudune ngerti ya Mas ya? Iya. Oh sing duwe gawe sampean ngerti Mas? Iya ta. Sama apa sing wedok? Selanang sik. Lah Ngerti ora? Lho nek aku jelas wis kandhane ngarep nek aku ora ngerti sing duwe gawe sapa. Sini wong dalan ditekakno kene kok ora ngerti jenenge sing digawe. Sing lanang gak ngerti. Gak ngerti Mas. Enggak sampai ngerti. Ngerti ya? Jenenge sapa Mas? Iku. Lho kok iku lho. Iku ki sapa Mas ya? Pak Anes sing dadi nganten. Kok paling sing dadi nganten ki wong jeneng Asmor ya Kenario Jopo. Bener. Paling ora ki enek tengere, enek carane. Ono. Lah iki sapa sing duwe gawe? Ya, Lah iya iku lho lali aku. lho padha-padha ora ngerti ning ngono dadak nyeneni kancane. Alah, Sing digawe iki pokoke piyayine iki gedhe, dhuwur, kuning, nom-noman udakara umure lagi 17 dina. iki yo ngamuk to kowe. Lho iki tenan. Lah wong sing duwe gawe kok lagi 17 dina iki lho. Piyayine nom-noman kaya pewayangane Arjuna ketok durantang gagah gede dhuwur. Iki sing digawe Sing duwe gawe. iya. Ning sing ndi Mas? Piyayine Mas? Lho alah iki ya goleki sing paling nom dhewe sing digawe. Lah sing paling nom dhewe bocah cilik ae to Mas. Mosok cah cilik ae sing duwe gawe. Enak cah cilik itu ya ora sing digawe to. Sing digawe iki piyayine ya rada gedhi. Lho rada gede sithik. Gede dhuwur. Nah, ana sing ora sing digawe. Iki sing kono ki dhuwur kabeh to Mas. Nah, iya. Oh, iki apa sing digawe ya kandhane kaya bocah akeh ya. Iki kena mbok arani lho. Piye? Sing digawe iki kena diarani cara motor iki metik. Lha kok iso motor metik Mas? Deloki gorsik kok. Jadi iki ya manusia metik tanpa gigi lho. Ning tak dongakno. Dongakne. Senajan ngono lah muga-muga sing digawe seger waras, Amin. panjang umur akeh rezekine nggih Bang nggih. Amin. Yo. Tak kandhani. Piye jelas iki gawe aku wis ngerti saiki. Nek jenenge ora ngerti to. Iya. Nek piyayine aku ngerti. Ya. Ora. Salah kan. Ayo. Lah sing ra biasa kan. Wis sangon Pak, wis. Wong ora usah. Lha sing ape nangoni kowe iki sapa ndak ra biasa Eko ngrogoh ora kok ape ngangon kowe. Lah apa? Sing digawe bar linggih terus ngadep ukur-ukur. Kita iya iki acarane ngerti dhewe to Mas. Oh, jelas ngerti to. Acarane apa Mas ngene iki Mas? Ngene iki nak ning ngarep omah. Kok ana piyayo kan tamu akeh ngarep omah gedheke bukaan kok ana tarupe. Iya. Mertanggakno iki sing digawe mesti mantenan. Anjir ning ngarep omah nek wong akeh Iya. ana tarupe, Tarup wi mantenan. mantenan. Lah piye nek Mas? Piye? Ning ngarep omah ki ya akeh wonge. Akeh wonge. Ning ora nek tarupe. Wah, iku kena mbok titeni. Apa Mas? Iku mesti sunatan. Berarti kan dia gawe sunatan. Oh iya, Mbak. Ora ana tarupe. Oh iki ya nek Mas. Apa? Ning ngarep omah to. Nggih. Wonge ya akeh. Wong bagi. Wonge akeh. Heeh. Ora nek tarupe. Kono. Ning ngarep ya nek nganune Mas. Apa? Ana bak, ana genuk. Wi, digawe apa Mas? Walah, iku apa ngedusi bahan. Ora tekan bak. Jadi modal iku jenenge tingkepan. Zaman biyen iki bocah utawa wong nek wis dadi nganten, sing wedok wis ngandhut, tingkepan iki didusi. Ngono. Supaya mbuak suker iki sakite utawa larane ben saya ilang kabeh, ben kang seger waras. Coba nek lairan iki ben layo. Lairan lancar. Oh
iya. Anjani kok. Iya alhamdulillah ya Mas. Oh. KCS ini paket komplit Mas. Komplite Sak koprake, ketoprak sak sound system, sone gawane. bola pecah saiki ne. Kabeh sijine Mas. Apa? Sak tambake. Lho, KCS kok Mas. Tambak Tambak udan. Lho, KCS. oh KCS iki mau to Mas. Iya. Aku mir-mir to Mas. Piye? Aku lah awar karo bose, karo Mas Kantong to. Iya bose. Ning pojokan. Nggih. Rokok-rokokan. Udut iya. Udan kok teko. Udan teko. Wah, aku mikir pisan Mas. Piye? Kamu kok lagi tekan mau to? Mas Kantong wis dipasrahi rokok karo penjaripun sing duwe gawe. Wah, lah terus piye kok pasrah? Kon pasrah iki blok-blok ban raudan. Iya iya iya. Dilalahe kok dilalahe. Wah, bareng ngerimis rokok wis kabeh dibuka. Wah, aku bingung Mas. Lah piye? Lah kok rokoke kon balekno piye? Iku ngono wis diikhlas. Ikhlas. Nyatane alhamdulillah mau lewat. Oh, wong aku iki yo melu ndonga e. Iya. Anak-anak ini ki anak kaji le. Kowe Anak kaji. Putune model. Lho, halah masjid kowe pitu kadol loro. masjid kok mbak dalem ya ora umum wae. Masjid pitu sing limo apik gede-gede sing loro elek. Dol. Dol masjid e. Pokoke yang ndonga iki mau. Lho aku yo ndonga. Dongane piye Mas? Udan teko anane udan iso terang iki emang ndongaku mek sithik. Dadi bagi contoh karo warga kene. Ngaputene Bapak Ibu menawi ajeng nyingkirke udan gampil. Wah. Carane ngeten sepindah sajane jenengan ndonga. Jika banyu sak ember cangkingan beki uyah sak gegem. Dadi banyu Kalau kene ember. Ya. Terus uyah sak gegem. Uyah sak gegem cekeli tangan kiwa. Tangan kiwa. Biyokno ning gone banyunan. Terus Engko nak uyah wis mbok udhek nganti kok entek wis ana ora ana rupane. Ya. Sampeyan ndonga. dongane Bismillahirrahmanirrahim. pun mirengke sedaya ngawan iki dimirengke. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Ombek ke sapi banyune mesti entek. Iki lho donga ben udane nyikir ora terus ngombeni sapi. Gak iso. Lah jenenge donga ben udane nyikir lah kok ora donga. Sampeyan iki tak kandhani. Wong jenenge udan. Iya. Iki termasuk rezeki. Oh termasuk barokah ya. Lah, ora musibah. Heeh. Mergo udan iki tekane ora kandha. Iya. Termasuk rezekine sing digawe. Iki wong Jawa iso ngirekno ning kabeh iku dongane karep mandi lan orane. Lah, iya. Aku tau ngirak udan lho Mas. Iya piye? Ana wandong bawa kang grunuk kokol. Kolor ya. Sikil tengen tak bejohno lemah ping 3 terus aku omong. Omong piye, Mas? Hei, ana mendung sing kolor aja udan dina iki ning desa kene lagi ana ketoprak. Ora nek mendunge balik. Mendung langsung balik. Lho aku tau ngirakno udan hebat saiki. Lho cah kene. Ku sing kolor langsung balik. Terus Ana mendungne sing konggone etan. wetan. Walah mendunge buare menawa ngejak kancane bareng-bareng. Sing kolor mau ya. Iya, Ngajak kancane sing etan. langsung mara parake rene. Iya. Tak pecicili. Hei, mendung sing konggone etan. Balik ngetan aja ceblok dina iki. Ora le, aku balik. Langsung balik kabeh. Jadi mendunge balik etan. Hebat. Terus Ana mendung sing konggone kidul. kok kidul. Lah, yo padha ae sikilku tengen wis batak gejohno gentang sikil kiwa. Lu, gede. Lemah ping 3. Lah terus Mendung kok kidul tak jawabi. Hei, mendung sing kok kidul, balik ang kidul. Nek kene lagi ana ketoprak, langsung bablas kidul. 12 itu. Hebat. Sing kok kulon, langsung tak pecicili neh balik ngulon. Hebat. Tapi ras godane perkara Gak sedot. Ning aku jenenge menungso. Iya, lah Tau kewirangan aku. lah perkarane Aku sing gak iso isi tok. apa? Mendung kon dhuwur.
ngono kono mendung kon dhuwur powet tengah umum terus tak jawab mendung kon dhuwur balik mendhuwur lha kan lagakno ketoprak halah lek aku wis kadung ceblok wis ngono iki kok ayo dadi iki nang sore ning alam donya iki apa iki wajib nganu budidaya kabeh sing nentakno Gusti apa iki diwajibe usaha budidaya kabeh iki ya karek Gusti iki bener wigati iki melu ndongake muga-muga teman-temane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah keluarga sing berbahagia alhamdulillah muga-muga ya enggal dipun paringi momongan tenan wis pokoke siji kanggo selawase muga-muga mantene kaya dongane wong tuwa-tuwa jaman biyen piye Mas bisa nyanggar waringin nyendang balik Mas nyanggar diwalik iki to nyendang agung nyanggar waringin ya wis kaya dongamu iki Mas muga-muga mateni siji kanggo selawase aja nganti gonta-ganti amin ngene Mas wong ketoprak KCS iki ketoprak anyar ketoprak lagi buka dos pakai baru ya Mas hitungane idep-idep karo promosi betul promosi wong sapa wae ora mawas iku wong sugih wong larat wong cilik wong gedhe wong ireng wong kuning wis kabeh wis pokoke tanpa terkecuali nak gelem nanggap ketoprak KCS Santong Cahya Setika nanggap ping 7 gratis ping 2 tenan to Mas biasane to nek kono-kono kae Pak nanggap ping 10 ya gratis ping pisan iki nanggap ping 7 ya gratisnya 2 kali tenan ora lho Mas kalau sampai juga ngapusi nganggo cara apa ora iya cara to lha carane piye Mas cara nak wayah tanggapan ping 4 ketoprak umume 15 juta nganti tekan 20 didol 40 gue nambeli kemana apa sing gratis iki yo padha bae iki kok yo seneng nek tenan Mas KCS nek kok rego iki nek dirembug tenang kok KCS iki go BP ya bener-bener to Mas KCS malah iki dino iki dibintangno Mas KCS nanggap KCS nek di kredit lho lah aku kene bang iki ketoprak kredit nggih ora nek kene lunas ayam aku memberi imbuan pada dulur-dulur semuanya kabeh wae pengen rekake KCS iki iso di kredit ketoprak di kredit yo maksudku lho iki kemajuan Mas nak umumnya kredit panci bola pecah di kredit gak apa-apa oh niki ora lah ketoprak di kredit ketoprak KCS carane to Mas bayang Gunung Dadi ya rembuk Dadi panjer ya ta ya bayar bisa panjer kok Mas ya terus dan paling ora 2 bulan para meneh terus baru separuh oh ya bayar hidup terus wayah den ngene iki ta Mas wayah ngene iki kadang to ya besok akeh lunas oh ngono berarti iki kredit lah bayar ping 3 ning saumpama iya cara aku duwe akeh kaya sing gawe iya aku sampeyan digawe mau nanggap ketoprak iya to Mas poso mau nanggap mongko to ketoprak iki lak seniman to ketoprak itu hiburan untuk semua kalangan masyarakat bener iya lah kok kowe mau nanggap ketoprak aku pengen nanggap sing regane murah kok rame lho nanggap apa udah di mesin nanggap apa Pak iku sedina sewengi oleh pepindho bagi kaya iki jenenge ya ora ngono kaya wong nek kadung seneng ketoprak iki ya nguri-nguri budaya lho Mas ya bener kok budaya iki tinggalane leluhur nek sayu padha diururi bareng tak pikir-pikir kok empane piye ngono aku jane isin yo aku iki nek gak mentolo mangan aku lha sebabnya apa gak piye Pak ditone ana nak swidak piring yo entah iku Pak tarik ketopraknya anggotane akeh Mas ketoprak KCS ya anggotane wong 80 mangan kabeh doyan kabeh aku dhewe piyayi kene cah tandurane do apik-apik kabeh semi pari do ijo-ijo wae do apik-apik
Nggon kowe dipangan orang-orang. Mulane aku wis takoni bersyukur ya matur nuwun karo sing digawe. Ah iya aku tenang wong nganggo ketoprak padha karo wong gelem ngamal jariah wong sedekah wong urip ning alam donya gelem sedekah swarga panggonane. Betul. Oh ngene iki termasuk sedekah mergo nyenengno keluargane nyenengno tangga karo nyenengno dulur-dulur. Wong kamu kok sedekah ki ora ngomongke anggo dhuwit ya Mas. Bener. Anggo rasa ki ya kudu sedekah. Bener. Yesus ya sedekah betul. Besok muga-muga cadangane ya swarga. Amin. Alhamdulillah tamune banyu mili muga-muga sing digawe iki rezekine ora lekakne malah kebak, ora lekakne malah kebutuh. Amin. Muga-muga sak bubare deka gawe nimbali KCS buahane entuk turah-turah kena kanggo lunga ning gone Mekah Madinah nggih, Mbak. Amin. Semoga sing gelem nonton, sing gelem rawuh mriki, muga-muga ra lanang ra wedok diparingi rezeki kathah nggih Pak Bu nggih. Amin. Dadi awak dhewe donga ora kulaan nek iso ndongakno sing apik. Sapa menungso urip ning alam donya ndongakno sing apik balik ning gone awak dhewe dongane ya apik. Amin. Wong nandur ki bakal ngundung. Bener. Ya nek nandure apik insyaallah muga-muga besok ya iso ngundung apik. Ngono. Dadi iki ya bunga apik kleru lho kowe lho. Kok iso kleru piye? Wong nandur bakal ngundung. Jelas Mas nek wong nandur ki bakal ngundung. Nek gawe ki bakal nganggo nggih Pak nggih. Ya kleru to, Pak. Lho kok kleru lho? Wong nandur bakal ngunduh, wong gawe bakal nganggo. Iya. Alah jare sapa? Lho kok jare sapa ki piye to? Nggon kowe wong duduk kuburan kok ora dienggo dhewe. Ya nek perkara iki ya ora terus duduk kuburan to. Lah ya tembungmu ki kleru. Ya sing pokoke iki wong nandur ki bakal ngunduh niku jelas. Alah jare sapa? Lho kira nek iki ana nggonku parintek di tangan bareng entek. Akeh tandur di tangan orang-orang. Ya nek kuwi yo karek Gusti Allah Taala nek perkara ngono kuwi kok. Lah ya wong aku sing putune Gusti Allah meneng ae. Ya aku nek kok Gusti Allah ki ora dianake ya ora dibutokke, ora duwe anak ya ora duwe dulur. Lah kok ngaku putune maksudnya aku iki makhluke Gusti Allah. Niku cetha kaya putune. Gusti Allah iki zat kang kasat ing netra ora kena mbok delok kanggo mata ning kena mbok rasakno. Gusti Allah padha karo rasane lombok, rasane uyah, rasane gula. Nah, kira rasane uyah ora? Rasane uyah ngerti to Mas? Rasane piye? Asin. Kira rupane asin. Oh iya. Iku padha karo Gusti Allah. Tumindak sing apik dinggo ya kemang padha karo Gusti Allah. Tumindak apik dinggo sing elek utawa larangane adoi. Iya bener Mas ki pokoke iki andani melakukan perintahnya menjauhi larangannya. Kudune ngono. Dadi awak dhewe ning kene mung maringi pandonga ndongake sing digawe dongane mantene muga-muga temantene sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rezekine akeh banyu mili kaya grimis utawa banyu nak mili wayah mangsa rendheng. Wes pokoke mili terus ora ono pedote ora ono enteke. Ya ya ora ngono, aku jane iki kepengin tekon karo kowe lho. Tekon bapak apa? Kayak ngerti dulur lanang ora? Mbok iki biasane ki sok kala mangsane anggere jam sakmene iki ya dolan rene. Lah iya wis suwe pirang-pirang dina ora tau jenenge dolan, apa meneh kok dolan ngabarno iki lho. Umume saiki lek nggo HP to, Iku nganggo bae to. bae apa? Sing tanono BA. Tulisane piye Mas? Mbah. Lah iya kok ya iki Iya, kok ora ngabarno blas iki lho. ya ali. Mbok menawa iki canom wis sibuk dolanan karo kanca-kancane. Mbok yo sibuk nek iso eling karo wong tuwa dolan omahe wong tuwa. Ya kok nek menawa bocah rene tuturana kandhanano Mas. Ya wis kok tak kandhanane nak bocah rene bocah aja nganti lali karo wong tuwa. Wis kudune ngono kuwi. Wong jenenge wong omah ora ana wong blas iki gawe ndi to. alah dolane. Dirasani jebule Ora nek dirasani. dirasani kok moro-moro ya. Omah pancen bledak kabeh diresiki.
Ya Allah jan kemprok. Lho, Dolan ning ngono. lah iya. Iki jane wong ngene ndi? Iki lho. Ana suara ana rupa. Entot iku. Lho bocah biar ngakon dolan malah ngono. Oh, teng ngono. Lah buat anak wong loro ning kene awak dhewe ning kene lho kono kok ora ngerti lho piye to. Lah ya Mas aku seneng ya bocah iki dolan jebule lagi nek dirasakno. Lah kok tekan kene to. Amen omang Ora ngomong. piye to cah. Oh, bocah iki. Wong kene nggone omah nek malah ana wonge. Tak golek nek guri ora ono, biasane yo adu pitik kono bekangane ora ono. Yo, yo aku pitik. Oh, alah. Mana lho Lek? Lek, kene iki Lek. Lek. Wangun. Aku kene. Yo, tak rasa-rasane awakku kok ndel kabeh ya. Aku yo kene. Oh, masuk angin. Wedi ya. Lho. Saiki piye saiki? Aku yo wedi. Saiki piye lho? Wong loro jang kepopo iki? Kita obatan karo cah kuwi. Cah yo. Lah kira awak dhewe ning kene wong loro lho sak. Wong omah ana wonge. Ndak anggepe omahe ana sundel buntune. Sundel balang kok sundel. Lah ya iki kene buntu kabeh. Ora ngono. Kowe kok nek kene. Aku nek kene. Emang nek kene tak goleki nang guri semek. Bocah iki papan kelah kutuk ambek cah iku malah mbok pikul. Omah kok dipikul kok dipelihara. Lah ya omah kok dipikul ngene iki. Ora ono kok kae. Iki fotone Pak Aku lho, iku fotone Pak Aku ambene mbok ngono mbok samplek malah ombu Masakan kene iki. Kayak ngono. Pak aku yo ngene iki pas ngelairno aku malah mbok ngedel Pak aku nek ngedel itu cangkep. Oh, lak manane kok niru ya ampun. Ora maksudnya iki foto ya. Foto aku yo makku tak pentor. Iya. Ngene iki lho mertandakno pokoke dhe rezeki sithik akeh syukuri. Ya kene iki yo ngono. Kowe kok mang nek ndi tak golek kok gak ono. Lho mah ngene. Lah nek apa tak golek nek ora ono wong bocah omah bergedakan. Ya aku karo dulurku iku lho. Aku lho ning kene karo dulurku ning kene iki wong loro ket mau. Lah ngono kene. Iya. Aku mau ora trene kok gak ono wong. Pancen ya katamu. Dino mataku. Ora ngono kowe iki goleki sapa? Wong mlebu omahe wong. Tak warai. Mlebu omahe wong iki kowe dhewe pinter. Karo. Cara iki omahku sing omah. Maksudku kene. Aku nang omah. Mlebu omahe wong. Lele, sok nang mlebu omahe wong iki kula nuwun ben gak darani maling. Nah. Yo. Mlebu omahe kok gak maling. Ora. Dia kan, dia. Yo. Buana. Yo tak tungokno. Kula nuwun. Monggo.